Sampoyo déning S. Padjoko M.B. Sore wis manjing magrib, nalika kau nuntun sepedaku mlebu pekarangan asri asrama Putri Dahlia. Langit ing Bangkulon katon sambarat abang, angin sore kutha Malang sumilir seger ngebahake godhong-godhong apel kang ditandur ing pojok wetan pekarangan. Kembang-kembang aster kang tinata endah saurute pager melu jejogetan manut wiramane angin. Durung nganti elok salam, Kudati wis metu kanthi ulat kang ora nyenengake. Jujur dak kakoni senajan sumeh singa kenya iki pancen ayu. Kulite kang kuning temu giring, dedeg lencer dibungkus klambi terusan dasar ireng lan kembang ceplok kuning. Pas banget karo suasana sore iku. Aku rumangsa asor yogane ora dibagekake lungguh ing ruang tamu. Pancen aku lan dheweke wis padha nabuh tambur perang, kabeh padha kebranang. Sebabe ora liya merga rasa sujanaku kang wis kedaden ing dina-dina sadurunge. Sepisan nalika saka njero dompete dak temu layang saka Arianto, mahasiswa ITS, senajan aku ora ngerti isine. Kaping pindhone nalika dheweke njaluk tulung diterake ning Surabaya, saperlu arep testing mlebu Fakultas Hukum Uner. Ning aku ora oleh mlebu tekan pondokane. Jebul Kundarti manggon ana omahe Arianto. Dheweke kudune marem wis ketampa mlebu Fakultas Hukum Unibra. Mbok menawa merga rayuane Arianto, dheweke kepencut pengen kuliah sak kota karo kekasihe kang anyar mau. Aku ora ngerti sesambunganku karo kenya iku diarani cinta monyet, apa cinta kilat. Terus terang, ya mung Kundarti kang kasil gondol atiku lan dheweke ngimbangi. Ceritane ngene, sakwise lulus SMA, aku mlebu pendidikan ing lingkup Dek Pangdiri ing Malang, kang nyitak kader pemerintahan. Setahun sakwise iku Kundarti sabubare tamat saka SMA pengen kuliah jurusan Hukum Unibra. Dilalah kabeh ubarampe administrasi aku sing ngurusi. Dheweke ketampa, ora bisa dak gambarake saiba senenge atiku kala semono. Jalaran oleh biji kang mirunggan saka wong tuane. Semono uga pondokan ing asrama iku uga saka perwanganku. Pancen bener gebyare kutha lan jambare sesrawungan kala-kala bisa ngrusak katresnan kang wis kapatri. Lan prahara iku ya ing sore mau ngorat-arit katresnan kang wis dak deder kanthi ngrembaka. Kadidene wong lanang, ancasku arep njaluk kategasane Kundarti. Sesambungan diterusake apa ora, senajan pepalang kang abot sak temene ora dak gadang. Kun, seomben sekolahku wis rampung. Aku enggal bali sinambi ngurus pangangkatan. Arep titip kagem bapak ibu apa? Pitakonku tawa pitulungan. Ora, wangsulane nyengit. Aku ora bisa nyawang praupane jalaran suasana wis peteng. Yen awan mbok menawa raiku mangar-mangar, isin. Sakiwa tanganku tintrim. Ing loket bioskop Misbar ngarepe asrama iku wis rame adol karcis kanggo pertunjukan jam 7. Kanthi ora abang-abang lambe maneh. Sapetemon iki arep enggal-enggal dak punggel. Ajining diriku wis diramehake. Lan sesambungan kita, pitakonku maneh senajan kanthi ati ngronjal. Apike dibedot wae, Jok. Wangsulane atos banget. Ngono yo, terima kasih. Wangsulanku semplah. Tanpa panet sepeda enggal dak tuntun mulih saka pelataran asrama Putri kang rumangsaku akeh ditanduri eri. Kanggoku jagat wis kukut nalika aku ambruk ing tempat tidur asramaku. Kanca-kanca sing padha gitaran lan nyanyi ing kamar sisih wis ora bisa nglipur gruwahe atiku. Sak bubare pendidikan, isih sewetara sasi aku nganggur.
merga ngenteni pengangkatan lan penugasan dadi pegawai. Yo nalika wektu-wektu kosong tanpa kegiatan iku pikiranku tansah kelingan Kundarti. Berese aku isih tresno dheweke. Kala-kala aku mawas diri. Mbok menawa rasa sujanaku kang keladuk nuwuhake sesambungan mau jugar. Kabeh mau kegawa saka gedene katresnan kang dak regem. Nanging uga kira-kira dheweke kang sengaja mlayu jalaran kahanan sosial ekonomi keluargaku kang ora bisa dijejerake karo keluargane kang sarwa cukup. Bisa uga aku kalah ganteng. Ing sakjroné kasepen mau, aku isih nyoba kirim layang marang dheweke. Senajan ora gepok senggol bab katresnan, semono uga nalika ulang taune, Kundarti dak kirimi kartu. Kanthi usaha mau sak temene aku isih duwe pangarep-arep dheweke bisa bali ngrenggani atiku maneh. Nanging saiba sewaktu layang-layang mau ora ana kang digawe. Wekasana aku pasrah. Dheweke wis ora kena dak impi-impi. Atiku rodok keslimur nalika oleh pangangkatan pegawai lan ditugasi dadi staf ing kantor pemerintah daerah. Sesrawungan lan panguripanku wiwit mlebu gapura anyar, yaiku donyane perkantoran. Kanca saya tambah lan kegiatan saya ngrampas wektu kasepanku. Senajan kanca-kanca karyawan putri uga akeh nanging ora ana sing mranani ati. Apa iki kang diarani patah hati? Aku ora ngerti. Sakwise sawetara nyambut gawe kanthi ora nyono, aku nampa layang ing pondokanku saka Kundarti nganggo alamat tembok Dukuh Surabaya. Kanthi tangan keder lan ati deg-degan, layang amplopan abang jambu dak buka. Jok kang dikangeni. Iki aku nembe liburan semester. Angkahku kalau dangan iki dak kanggo ngresmekake sesambungan kita ing ngarsane bapak ibuku. Dak jaluk tekamu dina Minggu ngarep iki. Selalu Kundarti. Bubar maca layang kumepyor panonku. Mlebu ing alaming impen. Ora ngira babar pisan mutiara kang ilang lan suwe tak goleki, jebul saiki katon maneh. Awakku adem panas, enggal-enggal aku muntah nentremake ati. Nanging ora bisa tentrem, malah goreh. 5 dina kecandak lara panas, atiku kang wis dadi watu ora kuat ngadepi owah-owahan kahanan. Sakwise waras, kabeh mau dak katurake bapak lan ibu supaya oleh pamrayoga. Pungkasane wong tuwaku ora nyarujuki bab sesambunganku karo Kundarti. Sapisan babagan sosial ekonomi kang kaya bumi lan langit antarane aku lan dheweke, sakliyane iku sikape Kundarti kang owah 100% dadi tandha pitakon. Sak temene bab mau ndadekake atiku rada legek lan kaya-kaya ngadeg ing tengahe prapatan. Nanging pamrayoga mau perlu dakestokake jalaran kabeh tinemu nalar. Mestine ora ana wong tuwa kang ngloropake anake. Senajan rasane ati abot, aku enggal-enggal nemoni Kundarti. Sak perlu nilentrehake pentule atiku. Eseme kang ngujiwat biyen. Bengi iku disuguhake nalika aku mertamu nemoni dheweke. Rumangsaku bocah iku kok ayu banget ing bengi mau. Ah, ati iki isih wae trataban. Ora, aku kudu tatak, kudu tegel. Kun, ujarku lirih. Piye, Jok? Pitakone kanthi panyawang kang adem. Kahanan wening. Angen sumilir saka cendela ing sisih kiwaku, nganggo dolanan sinome Kundarti jejogetan ing batuke. Dak seruput wedang teh ing ngarepku, kanggo meper gorehe ati. Layangmu wis tak tampa, matur nuwun bab kawigatenmu, ujarku sinambi nata ati. Rodok legek,
lan kaya-kaya ngadeg ing tengahé prapatan. Nanging pramrayoga mau perlu dikastokake jalaran kabeh tinemu nalar. Mestine ora ana wong tuwa kang nglarapake anake. Senajan rasane ati abot, aku enggal-enggal nemoni Gunarti. Sak perlu nilentrahake prentule atiku. Blong rasane ati. Kanthi tatak apa kang dak gembol wis mrojol. Gunarti nyawang jempolane sikil lan banyu luh tumetes. Kahanan tintrem, wengi saya ngremet adren. Apa ora getun Jok? Pitakone alus meh ora keprungu. Nyoba tangi saka remuke ati. Gak kira wis dak pikir kanthi permati kun. Wangsulanku tanpa rasa ngalahake nalika aku pamitan dak delok arlojiku wis nuduhake angka 11.15 menit. Sesasi saka patemonku kang pungkasan karo Gunarti. Aku nampa layang undangan saka R Wijagja. Wong tuane kenya mau. Surasane layang menehi undangan supaya ngrestani malam resepsi perkawinan Gunarti lan Arianto. Saka kabar kang sumebar, perkawinan mau sojok kesusu merga temantene putri wis ngandhut wiji 3 sasi. Apuranen ya, Kun, aku ora teka ing malam resepsimu.